Jo, Nggih, jo. lah kok nek enak tak tarik kaki. Lah nek iso kula nggih mboten saged ya, Mak. Tenan. Nggih, Jaluk soalnya piro? nek jam 8 ngoten niku setengah 8 kok saged. Iso. Nggih, nek jam sak nonton kan kula mboten saged soalnya tesih ngurusi larene kula sekolah. Oh iya. Nek mantuk pun mantuk piyambak. Enggak iki nek nggone Indah iki awan tak kok. Juga kan juga di sekolah. Enggak ada sekolah lah aku kan utang. Nggih. Jadi so. Aku pengen nonton. Belum orang kuisen kuwi ayu kan. Duh, Mak. Belum susah. Mampane sing sugih. Susu udah begitu. Ndek nah ini tak merke nang nggon. Kok nyapu pendopo iki, Mbak we? Kok nyapu pendopo we? Belum. Betul napa-napa. Tenan. Nggih. Wong riyen kula nggih damel teng ngene Mbak Ani kok. Iya nek nggon anak kula. Nek merdamel iki mboten napa-napa, Mak. Kula nggih nate merdamel teng Cepu. Cuma nek buruk gak sampean? nggih, Masa ayu film buruk ya mur? Iya lah iya. Nek tak antos nek mur. Nek lho ya aku lho pantes, macam melas, ngemis ngendi. Terus buruk ngendi. Nek sampean kudu nang toko. Duh. Nek teko malah gak paku, Mbak. Gak iso. Malah sediluk terus metu ngono. Mboten nate Malah gak tahu kodone no. Mbak ke sesuk lipenan kaya Mbak Lis. Kudune ngono. Iya. Khusus kok. Aku mah seneng iki. Tak kowe ampun. Ora bodho dikelati. Bodho kok digoleki ae. Sesuk kudu tenan, Mbak. Dipenak kok nek syuting aku tenan. Ya wis Pak nek iso ya jalani dhisik ae to, Pak. Nggih. Pokoknya mbok ben dipripeng Mbak Indah dhisik. Ya. Mau lipan Indah ndek enak tak gelem lip. Gak iso. Lah niku kan ngene kan 6:30. Kula mboten saged nek sak monton, jam sak monton sik ngurusi. Pinter masak, tetanggaku yo nek pencak-pencakne tak kon masak. Ning anak ra iso yo. Nggih. Kula dibel Mbak Lita. Yo, Nggih. tenan yo. Tapi nek iso ngoten niku kan kula tesih ngurusi lare ngoten. Nek jam 7 lebih niku kan pun saged pun beres dandan. Wong jam gangsal niku kula pun mateng kok. Pun masak. Lho, dari masuk yo mateng yo. Juga yo. Makan keluarga yo. Nggih. Anak wong nak melok wong sampe esuk kudu makan. Lah kok dol iki? Sadene kula dalu jam 12 kok. Dalu. Wonge nganu iki, Mbah. Gila harta ya padha mbek aku wong kowe. Iya, Mbak. Nek kula nek gawean iki biasa mawon, Mak. Sakniki napa malah mboten ngarit. Biasane kan kula kalih ngarit. Mboten ngarit. Ngarit dinten ya, Pak ya. Heeh. Cuman sampine mati, Mak. Dadi gak ngarit. Yenane mati di kemis niku lho. Sakniki mati. Nggih. Wah, kenapa kok mati? Sakit. Lembe tumbas niku. Wah, Berarti kokonone gak beres, Mbak. Rabone tumbas, kemise mati. sapi ki nek tuku saka anu yo pasare mesti yo yo kadang bedal kadang sing tiba kadang ngopo anak tuku korban iki wong ya kalau golek-golek Enak sapi teng griya mawon. yo saya nang kenali Kowe kok lho kok aku Rizky dhewean. Mar tenan aku sing nyapu Mbak kok margane kono kok dijelasno kono aku ra iso yo jam-jam 8 ndak apa-apa wong nek Mbak Indah ki aman pokoke sing penting ki bocah iki yo mendekati kan kadang urung ngene kan urung patek oh yo terus ibu ibu dhewe dhisik ae cek wedi kono sapa jenenge kok nek sepe gawean iki ketoke wis bar maksude wis bar mbok mulai sediluk gak apa-apa mbok balik arek apa jenenge nyetrika mbok resik nyapune ngedusi kinara tapi kadang Mbak Indah lunga yo gak apa-apa aku kan koling-kolingnya sama Mbak Indah nek gone Indah ki gak termasuk kakean gawean nek nggonku akeh banget paling esuk yo nyapu ngepel resik-resik pokoke kaya aku dilap-lapi yo kaya apa jenenge kaya apa iku jenenge lawang-lawang minta tolong dilapi yo karo aku nek sawang-sawang yo wis kerukno nek sawang dikeruki terus nek kaya kamar mandi iki biasane nek wong gede-gede ngono kae yo kamar mandine apik kan ngono ki lho Mbak Lis digosok
Nggih. sikat digosok kayak anu digosoki itu kudu bendino bendino lah pokoknya ora terus 2 dino pisan nanti digosok gak nek kamar mandi harus setiap hari maaf ya Nggih, mboten napa-napa. panjene ya aku dek melok wong yo ngono Mbak Nggih. aku rasa wis aku mulai pinter yo marai dikongkoni wong ngono kuwi nek kae wis resik-resik rono resik-resik ngono aku yo alah ora isin Mbak aku lha apa isin kok nek sampean kerjane apik ora dhewe keluargaku kok bakalan kayak apa ngono kadang bukan apa pemerintah kayak apa ya dicoba dhisik kan mak ngaten lagi apa jenenge Pergi. banyak kesibukan dia tuh sering prei sering ngono ki lho Ger apa jenenge alah gampang kok ben dianu Mbak Indah dhisik engko nek anu ben nah mak atine ndi kok ya tepo oh ben Mbak Indah ki wis menjelaskan Mur terang dhisik Mur Terabakmu. kena wis tak kandhani Kalian jenengan, Mbak. kok kamar-kamar koyo ketoke blangkrak ketoke ora usah mbok anu andang mbok toto ngono ae ora usah oh ketoke manis sing ngene ketoke apike ngene to ora rasa ngandani kok anggere koyo enek gombal apa ya tak kake dilempiti ora sampe ngambuk di sungkan ora usah kok nek memang roh kerjane wow ngono tetep roh wis baru ketak anune kowe ndang terno Ayo ngono lho. Mbak Dames sih wis ngene emang. Sampean dikon ngetero wonge gen umbah-umbah. Enak lah malah. Make wong muni ngono Mbak. Kok tak anune gak. Nek wis wonge muni ngono kan yo. Wah, aku dadi sing suwe nang Mbak Indah. Terus ditandani tekan omah. aku kayak Mbak Mar biasa Mbak aku yang memang resik memang apa ora apa-apa lor ati bolak kalau minggat bang ini baru belum mau resik wah senengku bukan ya blodok dia Bukan ya diwangi Mbak. iya iya wes tapi sama balar Mbah. Duh, ketoke saya ya lama gak dikei. Permisa pin ngorok Mbak Lipa. pangananku Susah. iki panganan masakane linan kok kos-kosan kae enek daging inuk iki bawane kan enek iki Masya Allah, Mbah. telu nya itu kan apa 5 7 nya lo dibagi 8 lho sik Kekayaannya metu gitu pokok. pangananku akeh nih tempe tahu Gelem tempe. tempe Ya, lho kok ngono ora satu kuah. tempe tahu nya itu tempeku wis tahu iki wis iso ono Wes, iki kol gak apa nih sing sekiranya gak tahu iya kok ono rezeki bola rezeki itu dah. Ireng putune wong iki. nah aku kan dolan iki opo iki Sego mbok gawe nganu. inane jeknya nomor Wes mbok kei Mbah Dik Vino. oh iki fotoku wis sih ora nek nah iki rotinya lho Wah, kekayaannya. Oke, Mbak. kok murah Ya. wis Kuwi terus masake piye sing kae? iki Sing kuwi kok kaya ngene Lina. iki Kuwi lho, Mbak. Sembuk tokno kuwi lho. iki Masake piye kuwi? apa iki iki wis mateng iki Oh, berarti karek nah ngetok. dimasakno ngati iki Oke. ya Kok tak ndomi mbek Mbak Mur. mbok kayak iki wis nduk tak kayak telo Icek neh. Wah, dah delok. oke ngerti kelem golek buro apa ayo kuwi Pegi briefing dhisik ae engko nek do prai mungkin kok wis dorong pirang dino ngono lho Wis roh gaweane. seminggu apa 2 minggu dadi biar pinter
ngandani kok nek pisan kok prei kok lali. Ngono. Biasanya Bu Saskia wonge ya wis mergo ngene wong ya, Mbah. Mare wis menetap ning kulo. Dengan nanti aku tak ambil dene ya wis mesir kono. Wis. Dene memang mesir kono. Aku ya ke kanggo mak nggon nggone kulo baru. Jadi aku wis tak nggo aku. Jane, tapi kowe batin tok lagekan. Batin tok. Yo wis ya. Lah aku terus nek umurku tak endi le. Umurku pokoknya ngantek kiamat. Ngantek sak bosene wonge. Iki kan dendeng kanggoku ya. Ya. Bayo. Sakmono akeh. Oh. Jadi kresek nanti apa? Pira kepan ora manggung. Ya wis. Kita orang apa? Kok kali-kali nyempil tempek. Bisa apa? Sidik-sidik nanti. Heeh. Ini kabeh kono gak apa-apa. Sapa ki? Mak ngatem nih, Mbah Mam. Sidik-sidik. Tak tambahin. Terus anak lu bentuk godok sakno rondo ora nek iki. Sidik-sidik gak nek kresek ya. Itu dikukus-kukus najan. Kentang. Kamu nih, wih, sapa Sumini, Rukini, Kemi, Mbak Kemi, kabeh piro kuwi? Isma. Terus kuwi rak wis. Udah kok gak di konten cah-cah muri. Konten sapa neh? Gak. Konten sapa? Udah kuwi cah-cah ngorek bedal gak. Sowan yo. Lah iki ya konten apa guys? Konten Maksudnya piye? timbul. Guri ae sudah Sumini, Mbak Deni, Isma baru Mbak Deni 5 guri. Tekna, Encing. Make aku pengen 10. Lek Sri Mbah, aja lali. Hah? Lek Sri aja lali. Gak. Kepangan ora. Nggone ekon dek iki dikek sak menek ya wis to iki. Oh ya wis. Apa lho wong panganan telo ki ya sak mono mbek keluargane nderaus. Itu ususe lho kok. Kok ribet uripe. Aku sisi asik. Itu waripin. Terbisa ngelowo kan, Lek Sri kok nggak dikasih? Ngono. Mbak Mur. Mbak Mur ini, Mbak Oh, Mur wes. siapa nama meja? Tak ro. Jangan tak kembalinya itu loh. Dek ini musuh. Kira dipakai? 10. Kurang berapa? Loro 8 7 kurang 3. Kurang terus. Ini ya wis ini wis tak siwekno. Wis tak siwekno ini apa neh aku wes lo telong ini. Engko nek gak apik piye jajal nek yo ngene. Engko mbok wodol iki kon nek gawe YouTube ngene. Kayak boleh ngono ben gak apa-apa. Wis untuk viral. Iya, ketake suwi ya ranu. Oh, YouTube kok berkondiang kayak ngono wis sekali-kali ngono. Sok piweno wae. Kurang pira lip? 2. Apa Mbah dek ngamping? Telo iki lho, sekilo iki 7.000. Arang kok. Oh, alah. Asam murah kok piye?
kayak ijo. Lumayan ratu bukan lumpur. Lah iki ra tuku ngono lho. Nek dikek iki mbok nrimakno ngono. Aja mbok wodo, tapi tak kon wodo ndekne ben viral. Tina. Ya, wis dijemno kono. Dikentangnya tak kayak sithik-sithik. Kok enak ngene. Belum. Dek. Sakit tangannya sudah sembuh. Tangan itu lawan beda ya. Kok kena apa? Sudah sembuh, Nak. Kaki tangannya mana, Nak? Tangannya mana, Nak? Tangannya coba lihat. Mana, Dik? Sorry. Mana, Dik? Oh, Sakit. Ya udah sembuh ya. Allah. Masih tambah tuh. Sudah kok ya, Dek ya? Mana, Dek? Bos ini mesti belanja nang Rohimen Pak ini berapa ini? Ya. Ya. Sampai gawe anjapan atau kono. Usuk meteran silang. Itu kono. Ya anjapan dunia itu kapan ini. Sisi Pak Muni mak kira kalau dipakai. Kan apa, Pak? Babrakan. Sini, Dek. Yuk Sini. kira tangga nilai bisa apa? Apa? Apa ini? Apa Amerika? Jiro lu kurang papat. Sitik-sitik. Asli? Bubuk. Adik bubuk. Bu. Digodhog ya wis lidah khususnya. Loro, telu, papat, kurang loro. Kok digodhog wis nggo tengok-tengok mangan klithek wis enak ra kok. Nek wong tuwa iki gaten dia nek kon mendem-mendem. Nek wong nom kon mendem-mendem rasa-rasen. Nek wong tuwa iki jek ngono ku lho jek. Kae si A si B. Nek wong nom ya mas ngurusi liya-liyane akeh. Ngurusi sing ora. Ini kira ora ndek gawean. Nek sing nom iki gaweane akeh. Barang ini kok bingung perkara. Oh, kok diurusi kono. Alah. Kaya ora gawean iki. Gawean akeh. Apa golek gawean piye nek kabeh. Wes, nang lip nanti tutup. Ngono. Oke. Ngono. Nanti ngono tangga ya. Rafa mulai bosan piro? Wes mas betong lho ya. Pak ora boleh metu. Terno. Center nomor lho. Mbak Mur ngepel. Gak kuat dah, Bi. Boleh metu. Iya. Oh, boleh metu. Tempike bar bayi kok kondo wadok. Bahaya. Kuwi lebokno bisa no. Duh. Kuwi ndek kae kanggo pirang wulan dah? Aku toh. Ijo tak tekoki Aku kowe. wis tuwek malah. Gak butuh. Duh. Setahun 2 tahun ini. Bar bayi dhisik Gak karo. diganggu tempekku, mbek jablek melane anakku toklo. Wah, kuwaken ngene anakmu. Lho. Duh. Pinggir-pinggir. Aku lurung kanggo. Ngenyek. Oh. Titip Mbah Japlek. Yo, Mbah. Mbah. Mbah Japlek. Gawakno, Mbah. Gak kuat aku. Engko boleh ndak metu. Kok Mah, kok lara ya? Engko kek nang ngarep omahku. Lara, Mbah. Oh, kurang. Duh, kadang dia gak percaya. Wis guys kae ya digawakno Mbah Japlek kapung pemapak. Rapa. Oke.
Awak direno buyuni gak sido kok aku nek Senin gila. Syukur. Sing ngongkon sapa? Ibu-ibu dhewe ketok kok tak weno. Engko tak kaya akeh engko ya aku sih padha jeneng mer. Jadi kan munggah. Mbak. Gak aku mlaku gak apa-apa engko. Jadi emang ngene. Anu kok kan diujat kan munjuk. Ngono kan suwe ketok yo kok unteran-unteran yo. Ini londong-londong kok kayak nang ujatan yo mak yo. Kan guri para enak nengko guri. Anak apa? Ya wis wis kok. Telo. Bukan loh. Wes. Wah, iki tak balekno di omahku. Nanti dene dilak dojo ketika nang buyuni kok aku mbok pas. Mak kayak no ae mak, kok menti anu pemirsa. Iya. Kayak adem-adem diki kan kayak ujatan. Iya ngono lho. Biasanya adem-adem di anu ujatan diki kayak nek. Lah aku ditawani ngene, Mbak. Kowe gelem apa enek tempe enek tahu ya wis tempe. Aku yo ngono yo. Kok Biasanya rambut diki kok aman. eh. Gimana? Kita aja. Yang ngerene usung-usung. Oh iya. Kan aku dikongkon nek dikongkon gak usung-usung. Heeh. Makasih ya, Mbak. Heeh lah. Alah rasaku iki rasa ngapik-ngapik nawak apa? Anggur dan uyung lho. Sampe nek Iki lho kowe, iki aku wis sing akeh. iki iwake Lina ndek kae iki. Sing dimasak. Daging Lah Iya, kok karek daging. manasi. Sampeyan telu ae aku sing sak kresek kan dino wis akeh. Heeh. Yo, Jawab wae. ya yo kono lho. Itu kan sesuai kak untuk anu Mas. Ngono. Heeh. Iya. Kalau kasih mak potong anak-anak. Pergi ke kalau Meski sampai potong Sesuk. sesuk enek nek. Rong dino kas lah. Gak per OTR biasane. Iki lho dinopo, UTR ngarep ki lho penuh. Entokna. Dipotongno. Wis dindum-dum apa. Heeh. Mbak Mbak telu ae aku sing sak kresek. Iya. Gak apa-apa. Apa sak kresek ki opo kuwi mau? Iki Yo rahasia lah. Kok ada roti, ada ini iki kongkonku Rizky. Lho iya. itu ya mah. Lah kan kamu tuh susu. Heeh. Susu kan timbang. Kuwi. Wah, kasih sini apa? Wong kendeki bolonjo nggone anu, Mbak Indah Rati tuku telo takon masakno ben gak bosok. Kok sak kresek apa barang lho gak normal. Ya, tak pae dhewe lah. Ya wis ngene guys, dadah. Makasih ya. Makasih ya, Mbak. Heeh, wis digolekno uang. Resik-resik. Sarangan wis. Burung. Sekali kilo mau. Ya wis, guys. Nek mulai engko nek nangis. Nek gak di anak ngono aku wis gak susah. Limpah aku umur wis. Tapi ana nyoteng-nyoteng tok lah. Nek ngedit-ngedit yo beda lengger ngono. Heeh, prima syuting ngono limpah wis bawet. Yo ngedit kadang nek matan dieditno. Kingko anu mbak karek render ngono wis. Akan duwe anak cilik, guys. Ya wis. Ngono. Ini mbok nang ndi, Ger? Raroh aku. Oh, mlebu ki metu ki mau apa gak kondo wis esuk. Golek wong kan aku ya bingung. Dadak ngono. Cah cilik lho, Ger, sampe. Nek sing wangi-wangi iso merge liyane ngono ya. Nah aku ngono wis yo padha ae bingung. Ya wis ana kene. Muring-muring, Pak. Tuku boto iso. Tuku keramik iso. Tuku mesin suci ki lho kok ora mbok sukokno. Mending ngono. Aku kopior perkara mesin suci. Mending ngono wonge, piye? Telu bisa. Ora, wis to mau rusakno. Itu sih misal Mau rusakno gak apa-apa, Mur. Wis to aman. Aku ki mbok rusakno ora apa-apa, ya. Engko nek wis rusak gampang. Tak dadakno nek. Ora tak tukokno Mur, ora. Tak dadakno. Ya iyalah Pak yo. Tukane muni ijek iso didandani. Tetep didandani. Kowe kok yo ora, Mur. Jodak-jodak
Glodak-glodak notone. Pengering ki anggo padahal nggak bisa ini separuh-separuh. Ndak urung ping 3 ping pindho iki urung noto. Botol 5 juta, keramik 10 juta, pendopo 1 juta rambu himan. Mesin cuci terima 10 juta iki lho. Mbok himan. Lho kowe ra tak gongkon rusakno, wis kok aman. Engko nek rusak Tak dadane. gue man kok aku lho kowe ra dhewe lah. Aku ki seneng ngopeni barang kalah. Iya para Percaya mah. percaya para Percaya, Mak. bojo siso. Bojo lho siso. Ra roh rasane gris. Grisnya piye ki aku gak roh. Lah aku tau rasane gris. Aku ya. Piye? Ting ting. Lah aku berapa. Karo nutup. Lho, barang kawake tak openi, bujo tak openi. Aku roh rasane gling iki lho. Ape golek iki rambut wis kadung putih. Ora ngatasi. Si kualan. Alah lah ya. Oman gede sapa? Sampai Iya. Omahe gede wong tua. barang sisone. Sisone. Iki barang sisonan kene. Alah ya.